Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tetulung marang aku, ora ana daya linangkung kajaba saking Allah kang maha
sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mung limang wektu kanggo mbrasta mongkar lan nafsu sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu mong limang waktu kanggo mrasta mongkar lan nafsu Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil Gusti Allah sesembahanku ingkang ketulung marang aku ora ana daya linangku kajaba saking Allah kang Moho agung sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu mong limang waktu kanggo mbrasta bongkar lan nafsu sedulurku aja nganti kleru mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mung limang wektu kanggo mrasta mongkar lan nafsu Son amuk di palapa sesanti jaya Sumangsung tekad setia sang api boyo rawe rantas malang putung bila negara seorang ujian asik tambah abdayan saya seorang amboto kubu
Para prajurit sawi geges. Wah, kemarang. Sun amukti palapa sesanti jaya sun mansun kasetya sang api praya rawe rantas malang buka Sorak punya asigra tanpa abaya ayah sorak ambok orobo rampa rampe kumono Muka terus ngerembuk Sikra kang kapiyarsa Cikos procampur sari renggase ingkang ngarsa pare lelipur mure rancak swangsana
nipun mijil saking laladan Regunung Tengaran Semarang asih iya yo oh Rakyat bagus, kowe gak kalah keparat. Alon-alon Gus, kowe gak kalah. Bismillah, alhamdulillah. Bismillah, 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 alhamdulillah. Bismillah, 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 alhamdulillah. Bismillah yen wis rampung alhamdulillah muga-muga pinaringan berkah urip tentrem lan barokah Allahumma amin ya rabbal alamin. Bismillah, bismillah, alhamdulillah. Bismillah, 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 alhamdulillah. Bismillah, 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 alhamdulillah. Apa wae awal bismillah.
ben wis rampung alhamdulillah muga-muga pinaringan berkah urip tentrem lan barokah Allahumma Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebasu kembali pun kabar kunci penjadipun para pemimpin para sepuh sesepuh kasepuhan wonten laladan Naba Wetan Nabarja Argamulya Salatiga dalasan ingkang saewuhipun kang santu pantos pinunipun penjadipun para pangemban-pangembating praja satriyaning negari ingkang paripun pinangka pangayoman kepara patuloda para kadrasi sinubeng panghormatan kunjuk penjadipun Bapak Kepala Kelurahan dalasan para perangkat ingkang tuhu kinurmatan penjadipun para alim para ulama para pamukaning agama para kiai para nyai para ustadz ustadzah santriwan santriwati para haji dalasan para hajah ingkang boten saged kala sebat setunggal bagas setunggal awit karana saking karepan ingkang saha rawuh ingkang santu pantes minangka panuntun kiblating panembah ingkang satu lur budi boten katalumi priagung tamu wadon para pinalak milik saha rawuh nyembadani dawuh undangan saking pamgati Bapak Iwan Supriyanto Salimbit ugi ingkang pantes nampi panghormatan langkung-langkung warga agung pisan warga agung penjadipun Bapak Yastra ngatemin kang pingking sang amali bari ngargaloka gladak sali Boyolali ugi ingkang pantes nampi panghormatan nuwun tamu keparipun hambuka wiwaring saka sawetawis lumantar sawan kula saputra campur sari progresif ingkang lupus ingkang mijil saking Laladan Regunung Kecamatan Tengaran Kabupaten Semarang Serasi mijil sawan kula lumantar Jegospro ing masa sawan kula Jegospro pedasa mangih boten piyambakan kenya sawan awit ugi keparipun seneng kuyung lumantar para kadang trika ceng nderek sawan kesepisan sawan kula ugi parapun kaderekan lumantar Om J Audio Sound System yes you tepuk tangan timbangane mlongoh tok tepuk tangan iki glidik nah tepuk tangan eneng li biru li badan ayo sing tukang ngedum-dum seragame beda angka kaping kalih sawan kula wedha sampe kepanapun kader lumantar Rizky Erna Sanggaras dekorasi ingkang mijil saking Laladan bener Tengaran tepuk tangan nah tepuk tangan kok tak tambah yang udah semangat itu kan penyanyi iki glidek benake kuku wae benake kok kuku kok kiwa kabeh yo kok jajan ning Karanggede angka kaping 3 sok kula keparipun kaabdaken lumantar eksis video syuting multimedia live streaming tepuk tangan Mas Eko CS wah jan saya ganteng kaya gula kacang laris gambare bening regane miring saiki mandang regane rada kobet nganggo asisten barang wis mulai ayo, dadi kita sakrat tukang syuting ngono kuwi, nggawa asisten, bener. Ana sing ngecakke duwite. Sawetawis sawan kula juga sedaya sampai hanganti Widowati kalih. Kemanapun tumuli dede jemeneng sepisan. Widowati kula mijil saking Laladan Boyolali tersenyum kota susu. Sawanipun gendho ayu, Uut J Gospro. Ya yo. Angka kaping kalih Widowati Keloko mijil saking tebih sangat saking Solo ana dah Solo baru itu
Solo kono. Solo kota. Dudu. Dudu. Solo Ndoko. Tan ngampel kuwi, maka. Maka Wiwin Andika Jemeneng. Yo yo. Yo yo yo. Para tamu Widawati kalih sampun jemeneng sang-sang kemanapun tumuli daya-daya miyak sepring sasana. Panganjabipun sowan kula sakosa saged dudut ati nuju prana pelenggah. Suga pinaraan sinawi mirsani kridanipun campur sari progresif ringkes lulus. Cekos pro. Yo. Yes. Cekos Pro idolamu bala. Cekos Pro campur Saria Indonesia. Darah